Ya, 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 ya,
sawetara wektu aku bakal dicoba ana ing padukan cari. Bapak biar yo bapak. Ket. Boten ana kesuwen Amerika nape boten ning nuwun sewu. Kula menika e sesuk sing dipangan napa kae ra enek kok. Takon paduka dinten ing kula niku lak. Kula niku boten sakit. Telati napa-napa to. Aku ora butuh pondoran dunia bako. Nah ini aku kepingin tetap pinggir kadipoan buku caru jalara ing kono-ono mustiko mustiko kan cumloro cahyani bako. Tapi kita menikot abdes rentek dikot mau gak? Gimana bapak dari ake? Mau semak kulo aku bakal tumujuan yang patut wancar mekar penceng siro dari opora. Rayo gini patut kodipun dari akan bako terus yuk yang kalau main pun aku jalu pamit mekar penceng dengan surak-surak getok getok yuk kan tanpa gending